Suara kok kaya ngono nyenengake. Wonge ayu, sikile putih. Iya. Ora tau dicokot lembut ta, Nduk? Nggih dicokot. Aku nek cokot lembut langsung bentol-bentol terus merata ngono kuwi tulisan bentole. Oh niki amargi dicokot Lemut, nek to, asline ya Mbah. mulus kaya kowe kuwi lemut iki. Bukane kuwi uci-uci ta? Tak kira uci. Sikile apik ya, Sikile Mbak Mimin apik ya. Lah nggih. Iso berbatik ngono ya. Lah nggih, kok enten motife. Salah satu pesinden yang bertalenta dan berbakat Mbak Umi Hafifah sarjana seni. Nggih. Sampeyan ki umur pira Mbak Umi? 22, Pak. 22. Sampun lulus isi nggih. Sampun, Nggih. alhamdulillah. Alhamdulillah. Ajeng neruske ten magister seni napa ajeng nyambut gawe napa ajeng rabi, Mbak? Insyaallah Pripun? Insyaallah Nggih, kala krami. Mboten, Pak. Oh, mboten nggih. Dereng wonten aja. Dereng, Pak. Aja muni mboten dereng. Dereng. Nggih. Nggih, insyaallah makarya nggih. Nggih, Pak. Lumpuke dhuwit nggo tumbas mobil, nggo ngijelke mobil. Nggih, pangestunipun. Ah, waduh jan. Bocah nek le nyenengake, heeh. Kados kulon sih. Namung bene sekedhik kemawon kok ya. Nggih, nggih, lah jan. Bentene ten napa Mbah Imin? Bendere mung kowe umurane, Nduk. Oh, Wong bedane ngoten. umure cara pasuryan ini ya padha rupa kok ya. Oh, ngoten. Nek Umi ki wondo kinase, nek Mimin iki wondo temapuk tadi. Nggih jenengane ampun sia-sia. Ora Pak. sia-sia aku tak kapak-kapake memang kudu gelem kok. Oh, Bakong Grup iso suksesnya mergo dheke. Aku nek ora ditumbali dheke, wah kok tumbal. Pertama kali kali melu Bakong Grup dheweke kuwi to. Nggih. Ora kaya ngono kuwi dandanane. Dandan ki ning hotel kuwi lumrahe. Kuwi ora ning pos rondo. Kroyok laler gilane wong. Sinden kok kroyok laler. Rumiyin nak prosesipun, kristalisasi keringatipun. Jaman kae ning weru kae. Udan terus kowe nguyuh bingung golek nggon kae terus nanti. Emang ten ngisor wet ta padha mawon. Masa sinden kok uyuh begagah apa ya nang gilani. Nanging Raden wong ki mau ndelok hasilnya. Oh, Iya. kae saiki dadi wong sukses kae wong ora melihat Prosesnya, prosesipun. betul, Lah, nggih. mongko proses sing namanya dengan tetesan darah, keringat, air mata, doa orang tua, Nggih. support sistem dari lingkungan kok penting. Penting. Kadang kalau sok iku sing dilalekke menungso mung lihat hasilnya Mula saja. orang hidup harus berproses dadi berkembang terus. Nggih, Ya ta? kedampet inovasi terus. Fase-fase dilakoni kabeh. Nggih, Nggih. Iya. Sadurunge dadi kupu, dadi uler sing gilani, dadi kepompong sing rasoh ning ndi-ndi. Ayo kelingan ra kowe banyol terus kesuwen terus kowe ngadeni wong mabuk-mabuk. Oh nggih, kae. malah karo wong mabuk malah payu. Ayo Nduk Umi. Saiki nyatane. Bawa Nduk lagunipun jenang gula mawon. Nyatane wis karo Umi ya wis ra ono bedane. Ana bedane, pama nggon petengan ngono wis ra mudeng nek aku ki Mimin ngono ngertine ya Umi kok aku ki. Ibarate mobil ngono lho. Umi ki Alphard, kowe ki Angkong. Sosio. Ayo Nduk ajarkan dia Nduk. Ngusung le. Aja kaya apri ngisen-ngisen ke aku Nduk. Edit dah. Nek jenengmu Kuncoro. Ya. Gegarane wong akrami tutu banja tutu rupa among ati pawi Suara kok kaya ngono nyenengake. Wonge ayu, sikile putih. Iya. Ora tau dicokot lembut ta Nduk? nggih Aku dicokot.
Aku nek cokot lemur langsung bentol-bentol loh. Oh, Terus ngapa? merata ngono tulisan bentole. Oh niki amargi dicokot Lemut, nek to, asli Mbah. ya mulus kaya kowe kuwi lemut iki. Bukane kuwi uci-uci ta. Tak kira uci. Sikile apik ya, Sikile Mbak Mimin apik ya. Lah nggih. Iso berbatik ngono ya. Nggih, kok enten motife. Nek ger muluse wong rebutan mulus. Lah kok sikile megar kaya jahe ngono. kearifan lokal nggih ngeten iki. Sikil budaya nggih, Mbak. Budaya. Iya. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang. Genduk Umi asli pundi, Nduk? Saking Ponorogo, Pak. Ponorogo. Aslinipun nggih. Oh, tak kira Tulungagung. Oh, Mboten. Ponorogo. Tulungagung kira Nandasari Tulungagung. Oh. Iya. Nandasari niku sinten, Pak? Mang Tanglet sing dembung niku ora dong. Iya, Kak. Ya. Yen angel Iya. langkung tan kena tinumbas harta Matur nuwun Nduk Umi, lelagon jenang gula inggih dipun suwun kalian penyanipun Mas Sukri Hanacaraka. Monggo mirsani live TV channel Jawa Indihome dan Transvision. Oh iya. Monggo Mas Sukri tak kirimi. Iya. Ora njaluk podang kuning gak wis ora ngoyak podang dhek. Iya. Wis. Iya. Ayo dikentonake monggo. Monggo. Yuk. Nandang
kareman kula nduk. Nano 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 nano. Niku kareman kula niku. Iya. Wit biyen wit aku jan dalang. Iya. Terus ya. Terima kasih Mbak Umi Hafifah sampun lumadi lelagon jenang gula wah jan mat tenan. Lha nyuwaten kaya sekok ati ngoten ya, Pak. Oh, lha nggih wong powerful kok. Dhisik janji bunga susah padha dilakoni. Nggih. Lho, nek aku rung mesti iso nglakoni ngono lelagon ngono kuwi. Kan penjiwaan pendekatan dari lagu ke lagu lain mesti beda-beda. Nek Nduk Umi kok pas Fak ning lagu kuwi. Oh, ngaten. Dadi iki urung gendok okfa. Oh lah, iki kembaranku. Kembaranku. Kabeh kembarane Dek. Kok senengane. Ayo. Tasih wonten wekdal? Tasih menika wonten pundutan saking Pak De Bintang. Nggih, Pak De Bintang ngersakaken Sido Asih ingkang nembang Mbak Elisa Orkarus. Oh, nggih. Nggih. Mbak Elisa. Niki disusul Mas Kiswan. Nggih, Mbah Diun niku ada 11 orang, laki-lakinya 3 Mbak Elisa. Iya. Satu Pak Anom Suroto yang nomor 1, terus cewek-cewek nomor 7 Pak Warsino Seleng Suwargi. Terus yang terakhir saya. Nggih, dados pun jelas nggih. Nek Mas Bayu menika ponakan kula, purunan kula. Keponakan. Nggih. Lah niki Bu Jawar Siti mandar WA. Oh, pripun? Sugeng dalu Mbak Apri nyuwun lagu Sarung Jagung. Oh, nggih. Dipun ketonaken kagem Trah Sadiun sedaya. Oke. Salam kagem Pak Dalang. Matur nuwun Budi Warsiti lan keluarga Sadiun sedayanipun ing wonten grup sami ngersakaken lagu. Mengki kula kintunaken sakmenika pundhute Pak Di Bintang nggih. Nggih. Dipun kintunaken lagunipun. Monggo. Situasi. Situasi. Yo. Runtut. Kaya runtut. Tansah reruntungan ing sarina lan wangine tetan kinggang Lamun. lamun adoh caketing ati yen cedhak tansah mulat sida asih pindha mimi lan min tuna ayo nimas bareng hanetep
tapi wajib situasi Sido asih mengko sing sagongan digawe versi Jawa, sing sagongan di versi Inggris. Wah. Kok iso mergo iki disiarke tekan donya. Iya, yo coba kayak apa? Monggo buka. Monggo. Yuk. Aku kang setya satu langgam mesti tuhu sik ya. Bar kuwi sido asih. Ya. Anu aja lamis kok kleru. Nano. Yuk. Iya. Monggo Pak Bigi. Don't talk to beautiful people, if I
hypocritical. It's better to be honest so as not so please disappoint me. Always hold on to your love yesterday, but they only promises. Like whiting mushrooms grow up in the earth when in the dry season. I'm like a sick for human who cannot get medicine. Don't just make a promises, sooner or later it will run out gone. There are many examples of people for swear their life is hard. Choose one which that work for you from future, make you will be sad. Dual bahasa. Kuwi mau basa Inggris. Sing penting artine kuwi padha karo aja. Mas John bisa mengikuti bahasanya ini tadi kan Inggris tadi kan bisa, oh bisa. Nanti Mas John juga mau nyaron. Oke. Ya, udah belajar tadi. Udah belajar. Nanti, Ya, nanti oke. pas goro-goro atau sekarang derek Pak Dalang. Nggih iki Kulitnya pada aku kuning nemu giring. Lho. ya Ok Valika Harlis Natahya. Semeneng Sepatipun, Pak. Piye? Sepotipun men. Sepati yo. Ramah, Ya nggih. nene. Sepati cok ngono cok ayo. Sing jumbuh karo Mbak Okfa ayo ayo. Sepote Enggak, cok, iya. yuk. Ya. Ayo Mbak Apri. Terbang. Monggo Mbak Okpa, katuran wonten ing panggung, paring pamripun para miyarsa, mugi berkah Allahumma amin. Mbak Okpa datang, penontonnya pada senang. Selamat malam Mbak Okvalika. Selamat malam. Nggih, selamat malam. Dipun tepangaken dhateng warga Yojo utamanipun wabil khusus ingkang sami tuguran dalu menika. Panjenengan Mbak Okvalika jangkapipun leres nggih asmane nggih? Okvalika. Okvalica Harlis Natasha, Pak. Okvalica. Okvalica. Oh, tak nggih. kira Pakai C. Okvalica Haris Harlis Harlis Natasha. Jeneng kok do angel-angel to, Lho, Bu. jenenge sindene sing apik ya ngono kuwi jenenge. Ya, Umi, bener to. Umi Hafifah, Okvalita, Cynthia. Cynthia, Elisa, Orkarus, Alaso. Lah, jeneng kok- Masa sinden kok jenenge Sukimen. Kan itu pemberian orang tua. Aslinya kan Dek Kiki. Lah, Neng nama panggungnya apa? Sing anyar Dek Kiki min sing tak tepungkan kowe. Nama Kula- panggungmu sapa kowe? Nama panggungnya Prengganintas Ari Gustanti Agni Pratista Arkadewi Kuswardono. Kan orang sibuk, bibirnya kan bisa belibet, akhirnya De Kiki. Weh. De pakai koma di atas De Kiki. Dek Kiki kuwi tunggale dendase. Dek Kiki. Niki Dek Okvalika ka asli pundi? Lairipun Wonogiri. Sakmenika wonten Solo. Solo. Nggih. Besar di Besar di Sidoarjo. Sidoarjo. Nggih. Lahirnya Wonogiri. Riwa-riwi. apa ya manusia purba ya hidupnya Kon berpindah-pindah. aku uripe di dua dunia ya ke amfibi ngono ki. Dek Okan iki
Aslinipun penari menika. Nggih, mila kula nyuwun beksanipun Apa Jawa niki? Baratan mawon. nggih. Oh nggih. Bajidor kahot apa bajing loncat? Oh, nderek Manut mawon. kula. Oh, manet. Sing Ingkang pareng nembang, nyekar sinten? sing nembang ku nyuwun Bu Sinta. Bu Sinta. Sin. Bajidor kahot. Heeh. Bajidor kahal kena apa we bajing loncat we sing. Oh, bajing loncat. Ya, sing Oke. familiar, sing familiar. Oke, oke. Ayo. Kayang apa? Jogetane Mbak Okvalika. Yuk, kayang apa? Dadek nggih. Dados.
tangan untuk Mbak Okvalica para kanca. Terima kasih. Hebat jan jos. Luar biasa. Iso lumer awake lemes banget ya. Lumer awake lemes banget ya. Lumer. Pakai Zuan ngantek ora kedep. Ngantek apa? Kalau menjenguk Dek, munggah operasi ini mudun, dulu munggah kayak mudun. ngono. Wan Wan nyebut Wan. Boyok Wan. Mbok Jo. Wis Lah, paring iya. wis gula barang kok jak nyamang wedok kok jak kaya ngono becek mampu. Sesawangan ki adile disawang ya. Mula kok nyelot rene nyelot manis, gulake gula to. Ki mau lu mati. Oh. Bajing loncat ayo. Iki beksan saka Jawa Barat, Rodok Parahyangan. lerek ngetan Banyumas. Banyumasan. Ayo. Oh, tambahi Mbak Sinta kali Mbak Winanti. Mbak Winanti. Sama Dek Okva. Karo awakmu no, karo awakmu no. Karo awakmu bareng lho ora sok cantik perintah. Ya ya to. Pacok Kabeh tuding. endi? Yo. Bareng bareng. Karo Mbak Ida Lala. Mbak Ida Lala. Loh. Iki artis kondang Kondang. benua Eropa kok. Mbak Ya, Ida Lala. Ida Lala kuwi wis saurarane India. Pun. Terus neng Suriname. Sampun. Oh kuwi. Lang-lang Paris buana. Prancis lho kuwi. Eh, santonya. Sugane. Maka Bu Sinta, Bu Sinta. Bu Win Bu Win nanti, nanti. Mbak Ida Lala. Mbak Ida Lala. Bu Widan je pengen nglanggar. Bu Wida ora. Bu Wida datang. Kuwi ora undang lengger kuning. engko legrek. Kok legrek. Sing kene. Ayo kene jumeneng kene. Lah, kene. Yo, spesies diambake nganti tekan Ya. anu Diambake. kiwa kotak kene ya ora apa-apa. Oh iya. Bengi iki pokoke gaya-gayang tak kirimke kanggo dulur-dulurku rombongan kopi Mbolo Pleret. Wah. Lek bedul, lek bedong, Om Cecep, Sing dua di atas. wis kabeh Pak Marti sak piturute, heeh. Lan uga tak kirimke kanggo WMC Klaten Mas Ogi, matur nuwun. Lan ugi dulur-dulur peziarah-peziarah sing saka segala penjuru mau enek sing anu Mbak Apri. Nggih. Ana piye Cepogo ki takon karo aku to. Pripun? Aku ora urung dandan. Dalange mriki sinten, Pak? Ditakon iki aku. Aku yo muni Pak Bagong. Pak Bagong. Niku adike Anom to. Nggih. Anoman aku yo. Oh, panjenengan niku rayinipun Ki Anom Surata kandung kok. Lah nggih. Lah niku terus anu, sae niku kula pun tau delok ten Cepogo jaman sik murah. Nggih, sakniki sik murah aku yo ngono. Ha iya. Lah terus kowe ngaku sapa? Aku ngaku sing nggawa dopo karo panggung iki. Ngapunten Pak E sing kala wau. Lah iya. Lah kok muni ngaku rek ya ora penak ta iya. Ora penak dong sih. Lah opo dongsi bareng. Ayo diaturke, monggo. Banyumasan, kaya ngapa? Ayo diaturake. Dadi iki dados.
Wes. Lengger jane elok tenan, Mbak. Jostis. Elok ora mantra-mantra wong Solo wong Yojo. Iya. Siyaga budhalan. Berus mangkung
Thank you.